Wah, apa kah? Aku nek krungu kabar pas ada persekongkolan jahat ya. Apa ya? Kelompoke Pak D kae lho. Aku dhewe ngerti iki papat mau kepethuk aku nang dalan. Kabeh dorang loro-loro. Ketok sinis. Lah kuwi kira-kira ono rencanane apa, Kang? Kang Sadyo. Sing jelas iki genah persekongkolan ora apik. Masalahe do gegaman kabeh kok. Pak D kae lho, melu apa kae? Yo go oli, Guys. Nenge didol kae aku ngerti arep elek banget ya. Digowo. Digowo oleh Pak D diungkak-ungkak terus. Lah ning jeneng arep elek wis iso landhep kok. Kuwi ketoke iki rencanane aku krungu info-info kupingku ya, Kang. Kuwi dhek iki ndek proyek. Ning proyek apa? Sampeyan ora dikek ngerti ya, Kang? Ora dikek ngerti, yang jelas sih aku yakin genah aku krungu-krungu yo ono Sadio lah jeneng kuwi jenenge sapa? Oh, ngono. Kelompoke Pak D kae masalahe wektu ngumpul. Aku kan etok-etok urung teko. Ya. Begitu aku krungu Sadio udah. Begitu aku muncul ketok langsung tangkep. Ngene iki, lorok-lorok ngene iki. Ning tetep jelas urusane karo aku. Ya mungkin proyek kuwi awake dhewe ora meh dijak ditilap mungkin. Sing penting iki awake kudu dipersiapan. Lah persiapane opo iki, Kang? Ya sekono nggawa alat awake dhewe nggo langgat. Lha iki yo gawe apa iki? Iki gawe kentongan iki, Kang. Allah. Zaman saiki kok ngendake kentongan to. Lah, kentongan mesti nang omah ora to mbok duduk. Ayo eman-eman siji nggo seneng omah to, Kang. Ning yo ditutuk jamune. Jos kae. Aduh. Lah piye apa nggo alat yo? Ya sing jelas alatnya sing atos sing tutukmu kentonganmu. Iya, Kang. Aku ndek kentes tinggalane Mbah Buyut. Nah, wah mene iki kentes, Kang. sing tetep disiape iki. Oke. Ngantisipasi kelompoke Pak D kae. Oke, siap. Aku yakin masalahnya alatnya ndek iki wis komplit digradi. Lah iki malah tak bisiki carane ngene. Lakon kok kaya ngene. Aduh. Kowe iki nek kedak aku aja pepen-pepen ngene kuwi. Aku rada alergi. Tak bisiki. Oke, Jos. Oke, siap. Siap. Siap.